Polres Bojonegoro kasil nyingkap kasus pelokotoan barek modus ngekei bantuan kaji karo bantuan sosial nang Kecamatan Sukosewu karo Balen. 5 tersangka diringkes polisi mesisan sak barang buktine. Satreskrim Polres Bojonegoro kasil nyingkap kasus pelokotoan barek modus njanjeni bantuan kaji karo bantuan sosial sing korbane wong-wong sepuh nang Kecamatan Sukosewu karo Balen. 5 tersangka diringkes polisi, yaitu RD, MN, AL, UU, karo MM. Kasat Reskrim Polres Bojonegoro AKP Cipta Dwilaksana ngomong, saben tersangka duwe peran dewe-dewe tepake nglakoni aksine mrek modus CC. Modus pertama, kedadean nang Kecamatan Sukosewu. Loro pelaku sambang korban terus semoyo bakal mbudalno korban munggah kaji marek ngekei dhuwit 10 yuta rebes. Cekno korbane yakin pelaku ngekei paket sembako rupa endok, mie instan, gula, lengo klenthek karo kopi. Lagi syarat entuk bantuan iku korban dijaluk nyerahno kalung barek gelang emase. Tapi sakmarine korban nyerahno mas-masane, pelaku ngilang sauntara bantuane gak ono wujude. Nang Kecamatan Balen, pelaku nggawe modus dadi petugas kesehatan. Pelaku mriksa tekanan getih korban, cekno korbane yakin. Sesuke, pelaku teko maneh nawarno bantuan 5 yuta rebes. Syarate korban kudu nyerahno kalung emase. Padha marek sing modus pertama, korban yo kebejuk. Mas-masane keplas, sauntara bantuane yo gak ono wujude. Teko repotane para korban, polisi akhirnya kasil nglempet para tersangka. Polisi yo nyita bukti rupa kwitansi tuku mas-masan, kelambine pelaku, loro HP karo loro profite tersangka. Nang kasus iki tersangka dijerat pasal 492 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2023 bab KUHP perkara tindak pidana penipuan. Inciman hukumane dibuih sampai 4 tahun. Edo Jodi Aldian, JTV.